urip jan istimewa ya bancal gula-gula, ha? Jan lanya senter ya urip. Lah ya iya ndre bojo duwe. Ya toh, warisan akeh. Moro tuwa, apa iku senajan moro tuwane wis espayet meh bongko. Ya toh aja. Lah iya kuwi lho, masuk wis tuwek. Heh, wis bayan. Terpaksa aja. Wol kae ya. Tenang. Sik. Iki ini bengi iki, uang apa sudah bolong? Loh, ya tak tes ya pak ya. Iya, tes! Lah, kok yang aduan doro tuh? Sik, ori, ini ori. Jali. Cewek ori. Jali. Bagi aku weh meneng ori. Weh mokin, turu apa dewe? Aduh, sugeng, peteng dedet mbak yu. Sugeng perpet-perpet kan mas. Aduh. Respon. Mbak, mbak dibutuhin nara rumen. Kok dalu-dalu begi pun di buatin aja ya? Aja pula, makan aja. Wuh, ngerasa aja. Liwat ning ngarepanku sajak mesem guyu tas kenalan langsung cumbu kulempar senyuman delalah agresi pisan timbang penasaran tak antemi pertanyaan.